Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing ingkang kinurmatan juru pambiji lomba sesorah Kabupaten Gresik, Bapak Ibu saha para kadang muda ingkang winantu suka pasuki. Sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang sampun paring rahmat saha hidayahipun saengga kita tasih kaparing kawarasan dalasan kanugrahan kanthi wekdal menika. Sumangga sholawat saha salam mugi tansah kaunjukaken dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Juru pambiji ingkang kinurmatan, nuwun tepangaken kula Syifaul Jannah badhe sekedhik ngaturaken seserah kanthi tema nguri-uri basa Jawa dalasan irah-irahan pakulinan becik tumuju lestarining basa Jawa. Punapa ta ingkang dipunwastani pakulinan becik menika? Pakulinan becik inggih menika tumindak sae ingkang sampun ditindakaken sesami gesang wonten ing saben dintenipun miturut pranatan ingkang wonten ing bebrayan. Kados pundi tuladhanipun pakulinan becik menika? Pakulinan becik tuladhanipun caos pakurmatan utawi ngajeni dumateng tiyang sepuh. Inggih menika nindakaken budi pekerti utawi unggah-ungguh tindak tanduk lan tingkah laku ingkang sae. Menawi kula lan panjenengan saged njagi budaya utawi nindakaken budi pekerti kanthi sae saestu, kula lan panjenengan saged ngraosaken ayem, tentrem saha pagiya mulya wonten ing bebrayan gesang. Para kadang muda ingkang kinasih, nglestantunaken basa lan sastra Jawi boten namung titiwanci sakmenika. Parandene ugi dumugi ing tembe awit menawi kula lan panjenengan boten njagi budaya saged adiluhung saged katindes katindih budaya manca. Para rawuh ingkang satuhu bagya mulya, unggah-ungguh basa lan sastra Jawi wonten tataranipun. Inggih menika basa Jawi Krama, basa Jawi Madya, saha basa Jawi Ngoko. Sedaya menika wonten paugeranipun piyambak-piyambak. Tuladhanipun para muda menawi pirembagan kaliyan tiyang sepuh kedah ngagem basa Jawi Krama. Tujuanipun kangge ngajeni dumateng tiyang sepuh. Parandene wekdal menika sanget priyatosaken amargi para muda dereng mangertos babagan unggah-ungguh ingkang sayektosipun. Pramila sumangga sami-sami sinau babagan unggah-ungguh ingkang sayektosipun. Saengga basa lan sastra Jawi saged lestari sabanjure. Para rawuh ingkang satuhu luhuring budi, mekaten
mekaten ingkang saged kula aturaken. Menawi wonten kelepatan, kula nyuwun agunging pangaksami. Mundhut soto wonten daleme jami. Ayo kanca sami-sami nglestarekaken basa Jawi. Matur nuwun. Sumassalam.